بسم الله الرحمن الرحيم. Suwun sangat ya, terus fihi ayatum melane sinten kula niku kagum tenan mbek sing aran sinten Barjanji ini Ja'far al-Barjanji ini wali-wali meti yang terus zaman niku nu wali-wali meti yang melane dekne ngarang Barjanji langsung wa ba'du fa'akulu wa Muhammad bin Abdillah. Wong Yahudi ra iso ngengkar, ya mergo ning Mekah ana babu Bani Saibah. Napa babu Bani? Iku gak lain adalah nama Abdul Muthalib. Wa ba'tu fa'kul wa Muhammad bin Abdillah bin Abdil terus wasmuhu Saibatul Hamdi. Melane ning ngene Mekah iku ana jenenge babu Bani napa? Saibah. Ora iso dipungkiri. Wong roh kabeh nak Adnan iku duriya Ibrahim lewat sinten? Hajar. Wong yo kudu percaya nak Mekah tau diinjak Ibrahim gara-gara ana batu makom Ibrahim yaiku watu sing riyen dingge bangun apa Ka'bah dingge pijakan. Dalah niku kok penyet, muga ora penyet yo ora ana. Lah iku mulane ciri utama wong keramat, iku nak pas salat ku nganti penyet. Kowe sing penyet kan sajajare tok. Iku mergo murah. Mergo napa? Murah. Mulane Sunan Bonang darani keramat, mergo pas sujudan Sunan Bonang iku napa? Pak watune napa? Penyet. Lan ki tes kok bengi tajud. Nak penyet berarti keramat. Nak urung ya urung. Kayak Diponegoro lha iku keramat. Mergo dekne pas perjanjian napa? Mamuk nyengkerem napa? Kursi iku bekas tangane. Iku wis keramat. Ya tes ae kok dalu. Engko ora mbok ukir. Terus critane karo anak putumu iki hasil apa? Keramat. Wah, aku keramiku mbok tata terus Mustafa cerita, Gus gir kula pun penyet. Tapi mabu le Mus. Penyet ukiran we penyet napa? Keramat. Lan kula suwun nggih donga nggih donga, tapi hake pangeran iku nggih dijawab. Piye-piye makam Ibrahim ku bukti nak Nabi Ibrahim nate teng Mekah. Nak nate Mekah berarti ninggal zuriat teng Kenapa apa kok bukti ninggal zuriat? Mergo Nabi Ibrahim ngendikan ini askantu min zuriyati biwadin ghairi dzar'in 'inda baitikal muharram. Artinya bukti nak Ibrahim anak putune ditinggal teng putih Mekah. Gini pun Nabi sinten Ismail. Mana jenengan ngalim terus ngerti. Jadi ayat iku go bantah tuduhan Yahudi nak Muhammad ora duwe nasab. Akhirnya Allah nerang no, nak Rasulullah Muhammad iku kagungan napa nasab. Mergo Ibrahim nate teng Mekah wonten makam napa Ibrahim. Terus kan terus ada pertanyaan, jangan-jangan setelah itu dia pulang, anaknya dijak pulang ke putih balis. Anggapan itu ya salah, karena Nabi Ibrahim ngendikan ini askantu min zuriyati biwadin. Saya menempatkan askantu fi'il muta'addi, berarti ini askantu saya menempatkan menjadi makan, menjadi tempat, yaitu Ismail tak dakok tengkak. Itu disebut biwadin khairi dzar'in inda baitikal Muhammad. Paham ge jelas ya? Terus Allah suwon sampean niku ya muni Allah adzahir nak nyifati nabi ge banget jelas. Disebut napa? Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitab wal musyriki namun fakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Wong Yahudi wong Nasrani ora bakal tercerabut dari akar keyahudian dan akar kenas Ronian hatta tak tiagumul bayina sehingga datang sebuah bayina. Bayina itu kebenaran sejati yang begitu jelas. Siapa itu Rasulum minallah yatslu suhufam mutohar. Jadi ciri utama mukmin sing roh kebenaran itu sejati bener-bener welo-welo. Adharu min samsi dhahir ro Arab lebih jelas ketimbang jelasnya mata. Iku sapa Rasulum minallah yatslu suhufam mutahara terus fiha kutubum qayyimah semenjak ana Rasulullah terus wong Yahudi tercerai terus sebagian jadi masuk napa Islam. Mulane ciri utama kebenaran itu diimani secara jelas iki disebut napa al-bayyinah. Bayyinah iku sapa Rasulum minallah yatlu suhufam mutahara. Kemudian kula terus nang wadkur luton Wadkuran ilinga sira kabeh luton ing Nabi Lut isqala nalikane dawuh sapa Nabi Lut dikaumihi maring kaum Nabi Lut. A innakum dados penyakit kelainan sek sejenis niku mun kunane kuno Nabi Lut niku nduwe problem kaum menu seneng napa
sejenis. Kata saat ini lah, tengene Belanda, teng Jerman, mereka meminta legalnya kawin apa? Kawin apa? Sejenis. Wah, yo ngeri. Terus Quran itu nyerita no barang itu mesti fakta sosial, gitu. Mesti apa fakta apa? Sosial. Aina aku menata seterusnya sirah kabeh pitah kikil hamzah teni kelawan nak kikno hamzah luru wata silisani atila nasil hamzah kedua wa idkhali alif yang ngekona alif bina umat antara ini hamzah teni alal wajah ini ngatasi wajah luru fil maudi ini dalam panggunan luru latak tu naik tina nekani sirah kabeh alfah isyata ing barang elek maknanya ada baro rijali dikasih dubure wak lanak waiku di perilaku elek sing masa bako kang ora disi iku mengi sirah kabeh biakan fahisa sopo min ahad din wong swiji minal alamina sangi sa'alam kabeh ya ilin sih tegesi manusia wal jinilan ini di perilaku menyimpang sing rana pemulaan ya pertemulaannya kuwe lani nganti saya ingin ada wongo no berarti kaum Nabi Lut melok kedustan mergo sebagai apa pemula sing lakoni sodomi apa sodomi ain aku menata setuni sirakabe ulah tak tunai tine nekani sirakabe ari jalan biro prowong lanang kuwe kok kepingin mbek podo jenis waktu kau unalan begal sirakabe asabila ing dalan etori kolmar roti tegesi dalan wong sing liwat bifi'likum sebab oleh ngelakoni sira kabeh al-fahisyata ing barang sing jorok sing elek diman kelan wong yamru kang liwat sapa man bikum kelawan sira kabeh. Dene ana cah ganteng liwat ku diperkosa, sing cah wedok ya merkosa cah wedok, sing lanang merkosa cah lanang. Kok elek-elek wong. Fataroka mongko akhire ninggal sapa anasu manusa al-mamarro ing liwat bikum kelan sira kabeh. Wa ta'tuna lan ngelakoni sira kabeh fina dikum ing dalam tempat perkumpulan sira kabeh. Ai mutahaddatsikum, tegese nggon jagungan sira kabeh. Kenekani al-mungkaro ing barang mungkar. Manane mungkar ta mriki ifilal fahsyati tegese nglakoni barang elek manane badhe gumiku nglakoni sapa sebagian sira kabeh dibatin kelan sebagian sira kabeh wonten sing maca fa'ala nglakoni al fahsyata ing kelean sapa badhe gum napa dibatin sami mawon niku fama kana mung ora ana iku jawab fama kana mung ora ana iku jawab kaumih iku dadi jawabe kaum Nabi Lut apa ila angkol kecuali entuk ngucap sapa kaum lutin iki ana kana sira nak ing kita biada bila kan siksane Allah ingkun talaman ana sira kabeh minasoti kina sira ingkun talaman ana sira minasoti kina setengah sangu sing bener kabeh fistibakhi dalika ing dalam nganggep ngene iku elek wa anal adzabalan sak temne siksa nazilun tumurun tumurun bina ngene iki difailihi ya difaili difa difailihi kelan wong sing nglakoni dalik asane kula nggo tentra agum kita pulau niku nggo riyen mbok murah bae elek ora kula nggo gadah tafsir sawi niku wonten sing cetakan Beirut, wonten sing cetakan macam-macam. Tepan sing cetakan iki lagi masalah. Tapi ada masalah kitabe dibanding masalah sing maca. Mugo nek masalah kitabe cek iso dianalisis tak masalah sing maca niku sing tulisane bener diwaca napa salah. Wa ana adab lan sak temene siksa iku nazirun tumurun bi fa'ilihi. Mboten nggih, Pak. Bi fa'ilihi kelawan wong sing nglakoni napa? Dalik. Kala dawuh sapa wa tak kala dawuh sapa Nabi Lut rob gidu mera insun unsur kula aturi nulungi panjenengan insun bitahqiqi kaulin apa kaulin wonten ya ibu den ngen kula boten nenten parah bitahqiqi kaulin wonten sing boten nenten ya napa wonten sinten wonten ya ibu bitahqiqi kaulin kelawan nakitno pengucapan insun fi inzalil adab ing dalam bakal turune napa siksa. Jadi Nabi yo wedi parah. Gusti siksa tenan Gusti. Nak nganti boten wa kula ora dipercaya, kula kan pun ngancam ono napa. Lane kiai maksud kok kadang-kadang kepen tenan, mung jarane boten mandi Gusti. Padahal Kanjeng Nabi nak pasutan antar wong Islam Kanjeng Nabi kepingine boten napa. Mandi, mergo saling mandoroti tiyang napa. Nah, tapi nak kenemenan nggih maslahate napa? Mandi, nak teman-teman oleh nyak kiai masalah hati dipasut non ke mandi. Tapi nak rakan teman-teman yang muka-muka di pari kita kok tobat ya, wah mati kau mi, pakai narum dah kok layak alam. Karena kalau nunggu jadi wong alim kadang gitu bingung, kadang nak wong ngelajar wong alim gue pengen masuk non, pengen kapo, tapi kadang ya lingkup mati kaji nabi kok. Kok tak masuk non melarat, terus melarat tapi menang kan gue bingung. Barno mawon guys, pokoknya pangeran sini, ngukumi Robin Surnis Ben. Alal kaum ing atase kaum al-musyidina kang rusak kabeh ail asina te sing kang maksiat kabeh. Terus biit yani rijali oleh maksiat kelawan nekani napa wong lanang. Ya padha ta wedok niki disebut iki mergo kasus ekstrimnya itu rijal gitu. Tapi sebenarnya dalam teori usul fikih sama. Kalau rijal haram mendatangi rijal maka nisa atau lesbian ya haram mendatangi napa nisa. Sejogeman terus dadi goblok.
Berhubung di Quran yang diharamkan hanya rijal mendatangi rijal, yang diharamkan Quran itu lelaki mendatangi lelaki. Enggak ada diskusi di Quran perempuan mendatangi nawa. Perempuan. Yang ngajak goblok bareng. Kasus ini mau keluar terang. Nganalisis Quran itu ada ilmu usul fikih. Namanya usul apa? Jadi kalau Quran menyebut itu sebagian contoh, tapi yang lainnya akan masuk jika ilatnya sama. Misalnya Quran ngendikan fala taqul lahumma uffin. Kowe aja geman ngomong ning wong tuamu uffin, Gus. Terus kowe mrene ngene, Gus, wong aku muni kakeane jancuk. Berarti gak haram, yang diharamkan kan muni Gus. Nak jancuk kan gak ana Qurane. Goblok apa gendeng? Kowe aja geman muni kewan iki halal, muni Quran ra ono. Lah nek muni ngono padha karo muni jancuk ora apa-apa, mergo ning Quran pasti diharamno fala taqul lahumma uffin sing ora oleh ku Gus, nak jancuk. Oleh gendeng tak geblek. Boten sampean jawab gendeng apa geblek? Gendeng kok geblek centeng. Gendeng ya geblek ya. Ya wis pokoke ngene kok. Quran niku biasa anggere nyebut ya ba'dul amsila. Saiki sampean tak bedheki meneh. Kula wingi nyontokno sore-sore, innal ladzina yaquluna amwaral yatama zulman. Innama yaquluna fi butunihim. Orang yang memakan hartanya anak yatim secara dolim, aku mlebu neraka. Terus kowe mrene ngene, kula ora mangan, Gus. Sing tak colong sepeda motor tak dol ora tak pangan. Sing haram ning Quran anak yakulun mangan, iki yasriku nyolong. Ya goblok. Iku atuh gale misale dadi kiai cung, aja geman lho ya. Demek-demek cah itu. Mboten demek, Mbah, kula ambung. Lho ya malah perkara. Demek wae haram kok malah. Ngambung. Paham nggih? Jadi wong kudu mikir, terus napa hukume Quran iku mesti wonten napa? Kias. Wonten napa? Kias. Kias. Eling-eling ya, hukume Allah mesti wonten napa? Kias. Kias iku padha mek matis. Aleh. Contone male nek sampean kurang akeh. Mun cukup contoh loro, jugeman lho kowe muni anggar Quran ra ngaramno berarti halal. Berhubung kewan iki ra ono ning Quran. Halal, lu ngajak goblok kita kandani. Nah nuruti ngono berarti falatakulahuma ufin sing haram mau muni hus muni kakek ane. Halal, mergo ning Quran ra ono harame kakek. Yo, iku nak ajak goblok aja aja. Kowe goblok itu wis masalah bagi Islam kok malah aja. Contoh nomor nih masalah fikih. Wong ngawin mbah mbek putune oleh to ora? Gak oleh kan? Ngawin bule mbek ponakan oleh to ora? Bareng lho maksudnya, bulik buk rabi ponakane. Padahal ning Quran sing ana wa antas ma'u bainal ukhtain. Sing ra oleh ngumpulo kakak beradik. Mbak buk rabi, adik buk rabi. Fi nikahin wahid to fi waktin. Ning Quran mau nyebut ngono to. Lah kenapa Quran kok mau nyebut kowe aja geman ngawini mbak be adike sak bareng. Mergo Quran bayangno wong ya waras. Mestine ya haram juga ngawini mbah mbek putu. Tapi kan ora kebayang, mbah umur 80 tahun, putune 17 tahun mbok wayah bareng. Kowe iso bayangno ngrabi mbah umur 70 ya putune umur 17. Terus Allah ngendikan ngene, Mustofa ke jogeman mbah mbok rabi, putune mbok rabi. Mesti ke protes, Gusti kula mboten waras tas putu. Mosok wong 70 tahun tak kumpul kok. Mulane Allah ora bakal, mergo anggar wong waras ora bakal mempoligami mbah plus saya mungkin Mbak Ayu mbak adik, mereka Mbak Ayu yang menteri Ayu, adik ya Ayu, terus saya bingung. Terus akhirnya milih adik Ayu, Mbak Ayu Gusti, muka bareng sepundi. Nah, akhirnya terus dikharam no, wa antas mau penal ukhti. Yang disebut yang mau ikut to, tapi liane yo haram. Ojo kok sidik-sidik muni anggur kok ono ning Quran yo. Halal. Berarti bule mbek ponakan. Halal. Mergo ning Quran mau penal. Iku goblok apa gedeng? Gedeng mbek napa? Goblok. Awas. Ora tak aku mlebu dunia akhirat. Biar no ceblok ning neraka. Mulane kula dhe saran, anak iso aja liwat Shiratal Mustaqim terbang ae. Tapi nek milih liwat ya jajak. Nek ceblok ya aja watu-watu. Mulane kula niku ya mbok wong nek ora ngerti ulumul Quran ora usah kecangkeman. Ngaji ulumul Quran ku angel. Kula sing hafal Quran, sing hafal hadis saya kadang ra iso. Kok kono ra hafal Quran, ra hafal hadis kok iso? Kula yo gumun kok iso. Kok iso kondi padha kula ora ngrungokno. Iku isane kondi. Apa muni goblok, suudzon, muni pinter ana dalile to ya.
muni hasud, kula niku wong keren kok hasud wis. Sementing mumpung amit-amit muridku ora katut ngoten to. Tapi katut ya ora apa-apa. Mung padha goblok. Tapi ra oleh nggone ulumul Quran ra oleh. Dadi Quran iku misale ngendikan fala taqul lahumma ufin, ge aja geman muni uhus ambek wong tuwa. Nak hus saja haram pomo nek jancuk. Pomo nek kakek ada mana nak boi, pemenang gugat buat mune pengadilan, tambah rawai. Enggak nak kau, oh gugat di pengadilan rawan ayat itu dilarang sih dilarang, hanya bilang hus. Yo goblok campur gendeng, campur alin rokok, campur. Quran itu biasa. Ya misalnya aku nyangoni ponaan atau putu, pona aku pilek, deh, nopo. Sama nengin, cung tak ide satu sewu, ojo tuku es yo, mergo ponaanku pilek. Barang ponaanku saking goblok, oh sedilarang Pak De tuku es, nak tuku narkoba weh. Yo goblok kok nganti ngono ku jenis sapa ya Allah. Mo alasane mergo kata narkoba ora disebut mut es. Sing disebut es, berarti sing haram mu tuku es. Nah narkoba ora disebut berarti oleh. Wah goblok model opo. Mana kulo yo bingung. Kalau Quran enggak bilang haram yo ndak haram. Quran ini sopo, senanggu ilmu ini. Ayo sengaja kamu ini gini, ayo percaya aku, percaya ngomong dalam hal ini. Ojo basa basi lor, ojo mawat data benikum. Ayo sama sini. Ayo meski percaya aku tak percaya ngomong. Percaya jenengnya. Percaya jenengnya, iya. Jeneng ngarepku ya. Mantap ya mas. Mantap. Mantap. Semua arem dimantepi wong jenggoten. Modele Mustofa yang meyakinkan. Kesane ra tau guyon jenggoten kaya wis wong saleh papan atas. Oh adal ya masyaallah. Masyaallah apa ora ora saleh. Padahal masyaallah jelas masyaallah. Dadi ning gone hukum fikih ngene kuwi wis lazim, Allah nyebut iku sing umum, umume sing ayu potensi kepengin diwayo iku kakak ambek nopo adik mergo cek podo grese podo ayune mlane mung haram mbok antas mau benalukte nak wong waras ora mungkin ngrabi bae 70 taun mbek putune umur 20 mlane ra usah diharamno mergo nak wong waras ora bakal nglakoni tapi yo mesti haram tapi ra usah diharamno wong waras lah kan mlane nak wonge pilek ya temene jonge tak kei dhuwit aja nggo tuku rokok aja nggo tuku es. Dari itu ponakane geblek, anakmu geblek, terus itu narkoba. Bareng nyabu tak kok ini. Cung lah kok nyabu. Jari larangannya namung rokok, kalian. Es. Itu geblek apa pinter? Apa gendeng? Apa mas? Ya gendeng? Ya geblek. Ngono kok raro, itu kan ilmu gampang. Ngono kok raro, bangkune apa-apa. Ini ngaji usul fikih, tak ulang nanti di waktu. Tapi kudu faham, jangan ngelengen aku. Wes tak ulang lebih lusul. Nah, seminggu kudu faham, gak faham awas. Apa ora usah faham ngenteni tak terangno ae. Wah, yo ngel-ngelo kiai. Dadi nak ngaji Quran iku ngaji usulul fikhi. Jadi iso analisis makna napa Quran. Nah, usul fikih itu ya sebenarnya ilmu gampang. Ya kayak tadi yang saya terangkan. Wong aku duwe anak pilek, tentu nak ngomong bejo nggih tak kei dhuwit aja go tuku. Tapi orang kok terus es itu hanya es yang enggak boleh. Narkoba lebih tidak boleh. Mereka aku nyebut es itu konteknya pi. Paham ya? Ngono kok ora. Jadi orang disebut itu orang kok ora jaminan enggak melebu. Kemungkinan melebu karena madornya lebih tinggi. Nak huswe haram, jancuk luwe haram. Nak mangan dunyane cayate, mumune wong mangan nak sak piring rong piring, nggih mboten. Iku wae haram. Apa meneh gondol jutaan. Berarti buyute haram. Senajan to Quran menyebut yaquluna ambalal. Coba misalnya ono cah yatim, mbok pangan donyane wong mangan paling akeh piro atau paling sak piring? Rong piring. Itu saja haram. Apalagi gotong donyane cah malah buyute haram. Paham ta maksudnya? Mulane ono mafhum awlawiyah nek Rasul fikih disebut mafhum awlawiyah. Jadi kalau nabuk iwe haram, berarti nyadui lebih haram. Pokoknya kalau lebih madorat berarti lebih
nak dulur wae dikumpul lo didine kasih tok wae haram meneh anak mbek ibu apa meneh anak mbek mbak kan lebih gak punya etis kan mbok ya mbok keloni anak ya mbok keloni paham tapi Allah doi dia nyebut wa antas mau benal paham gak maksud tapi liane di buyute haram padha kono-kono barang tapi yo penting wa anak gak dieling no bahaya kuwi barang bahaya goblok gue bayar aliran sesat gue bayar faham pokoknya bayar terus budi bu kala robin surni alal komil kusiti ail asinat sengkang maksiat kafe bikit yani rijali kelawan nekani wong lana pas aja apa mau nyembadani ni sopo Allah doa aku ing dungane nabi sinten nabi lut gitu ya wala maca asma sane teko sopo rusuluna sopo putusan ingstong Ibrahim ing pemulaan wala maca Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi adada kalimatih Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi adada kalimatih Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi adada kalimatih